ngaturaken kalujengan sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayaning para lenggah kakung miwah putri ingkang tansah winantu ing suba sita. Mugi rahayu sosih wilasaning pangeran ingkang maha welas lan maha asih saha winantu saguing karaharjan karahayon kabegjan kawilujengan mugi kasarira para rawuh sedaya. Nuwun ngaturaken kalujengan sugeng dalu, sugeng rawuh para tamu, saha sugeng pinanggihan sawanipun Jakaswara Entertainment mijil saking tlatah Ngawen Blora. Ingkang kepareng wekdal dalem menika kawula pareng marak sowan wonten ngarsa panjenengan sami sedulur Kali Tengah. Ingkang wekdal dalem menika sampun kepareng rawuh dari anggestreni adicara tasyakuran walimatul arus daupan Eni Safitri SPD Atmojo putri panjenenganipun Bapak Wagi dalasan Ibu Siti Maryatin kaliyan Den Mas Bagus Wawan Herianto Atmojo jalu panjenenganipun Bapak Lasmin dalasan Ibu Sri Hartini pidalem dukuh Tambak Lulang Banjarjo Blora. Mugi Sri Atmojo pinanganten sekalian nggih bangun beberantan sapi kantuk berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadosa putra pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah jinangkung puja rahayu tinebihna saking karibetan lan satru. Amin amin ya robbal alamin. Para mila wekdal dalem menika saking ingkang hamengku gati Bapak Wagi dalasan Ibu Siti Maryatin kanthi raos bombong bungah sarta bebek birawani manah panjenenganipun ingkang hamengku gati. Wekdal dalem menika kepareng badhe ngaturaken panglipur anyarengi Bapak Ibu ingkang sampun rawuh sinarengan sawanipun Jakaswara Entertainment mijil saking tlatah Ngawen kasengkuyung Bagas Audio kagunganipun Mas Dinuk ugi kasengkuyung sawanipun GM Production. Mugi kemawon wiwit purwa madya saha wusananipun mangke panglipur sawanipun Jakaswara Entertainment mijil saking Ngawen saged dipun tampi kanthi suka renaning penggalih panjenengan. Saya para lenggah kakung miwah putri ingkang tansah winantu ing Subasita. Keparana kawula badhe ambuka wiwaraning suka gelar lampah panglipur sawanipun Jakaswara wekdal dalu menika anyarengi Bapak Ibu sedulur Kali Tengah sedaya kemawon ingkang sampun rawuh keluarga ageng saking Bapak Wagi sekalian ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi taksih sekecul lenggahan ngantos mangke paripurnaning adicara panglipur sawanipun Jakaswara Entertainment mijil saking Ngawen. Saya para lenggah kakung miwah putri kang tansah bagya mulya kados adat sabenipun saderengipun setunggal mbaka setunggal panglipur Surawati saking Jakaswara ngaturaken panglipur anyarengi Bapak Ibu sedulur Kali Tengah. Purwakani pinanggihan dalu menika sampun samapta gati seniwati mijil saking tlatah Blora. Purwakani pinanggihan badhe katuraken tari gambyong mari kangen pramila katur dumateng seniwati saking Blora Sariratih Nur Halimah SSN sumangga wekdal katuraken. Boten aturupin saking Bapak Wagi sekalian ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuhipun sugeng pinarak kanthi sekeca wonten papan palengganipun sampun sumadya sugeng laras panglipur sawanipun Jakaswara